Le, Dra. Loh, Lek Supri. Dengaran, Le. Kangen, Le. Kangen sinten? Ya anakku to, Le. Walah. Saking pundi niki wau? Biasa, Wonogiri. Saking Taman Safari. Lah mbok kira aku ki munyuk apa piye? Le. Kowe ngerti Supra ora? Ten dealer no. Lho ngopo ning dealer? Yang biasane ten mriko. Lah apa kendaraane bukan rusak ya? Supra niku ten dealer motor. Nginep ten mriko. Lah apa bukan wis ra ngopeni ya, Lindra? Lah Pak Bugang ngopeni Scoopy kok, ora ngopeni Supra. Supra ning dealer motor, Bos. Oh, alah dasar anak idul padha gemblunge. Is. Wah, dengaran, Lek. Kangen kok. Kangen? Iya. Wah, sorry, Lek. Aku ora kangen, kok. Sing kangen kowe iki ya sapa? Tak kira kangen aku, kok, Lek. Pede men. Arep tuku apa ki? Kopi. Aku kangen kopimu. Aslinya ya sampean ya kangen karo aku, kok, Lek. Sing tak kangeni kopimu ya is ora kowe. Jan buri dodo is. Apa ku, Lek? Ger. Entuk tembung saka geger. Mas, ya ora kok. Sing bener ku ya dodo mburi, ger. Ngono. Alah, wong padha gere mbok protes to is. Ya ora penak to, Lek. Jan tenan is. Kopimu ngangeni tenan iki. Lah, asline sampean iki kangen karo aku, kok, Lek. Ya ora ono hubungane. Ya ana to, Lek. Wong kopi kuwi kan sing gawe aku to. Lah berarti sing ngangen iki ya mergo kopi sing gawe aku kuwi. As, ya ora. Ya sik saiki ngene. Nyoki, cobanen iso ngangeni apa ora? Ya ora no is. Iki kan mung kopi bubuk. Lah, sing ngangeni ngene iki lho. Lah, yen wis mbok gawe ngene iki. Lah, poine berarti kan sampean kangen karo aku. Titik. Assalamualaikum Bu, kula nuwun. Waalaikumsalam. Rene le. Badhe matur Bu, Matur apa? masalah laundry. Lalu ndrine nek apa? Goleki Goleki apa? laundry. Lalu ndrine ning endi? Ten laundryan. Ning kene. Nuwun sewu. Inji. Nek mboten ten mriki, ngapain aku kesini? Oh iya ya. Sampeyan ketemu, Mas? Pun Mas wonge kelekaran teng omah punan. Oh, ya wis langsung nemu wae no. Oh, langsung nemu. Langsung nemu. Oke. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati nyusap iloku sing brebes milih. Kula nuwun. Kang. Oh, Kang. Oh, alah. Kowe ta, Pri? Gawake oleh-oleh. Apa kuwi? Oleh-oleh ya. Wah, anek petegah aku. Kudu bete ya, Gang. Lah apa? Iki tempe benguk khas Wonogiri. Oke, ayen tempe bengok ya tak topo no. Ngomong-ngomong anakku nanti. Loh,
Ora ngerti iki aku. Loh, kowe iki piye to? Lah mau ki yo ning kene. Terus saiki dadi ora ning kene kok. Wah, kowe iki jan sembrono tenan kok. Apa ora pamit kowe? Wah, lali aku. Pamit apa ora yo? Wah, kowe jan main-main kok, Gang. Lah wong aku ket mau ning kene lho kok main-main piye to? Jane ati kinaryo gemyange wangi sabar-sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji. Golek isih kono. Lah digoleki ning endi? Ya ning kene to ya. Oh ya. Lho. Wah, ora jelas bocah kae. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ora ono iki, Bre. Lah, lek mung golek iki nendi? Ya ning jero omah to. Aduh. Ning jero lemari ya ora ono. Ning ngisor kasur ya ora ono. Lah mbok kira ki anakku cindil apa piye to, Gang? Lah jare kon goleki ning kene. Maksude iki ning kene iki ning kampung Riwil kene iki lho. Oh. Ini nono ning. Le, sik mung londreke kapan to? Wah, Pak Bugang kok Bu? Lah wong bugang iki wis suwe ra mlebu lho. Lah mulo. Mengoge lemu nampa informasi salah. Mboten Bu, Pak Bugang sanjang. Baju kula bar di laundry. Lah sing laundry ning endi? Lah wong kampung Riwil sing ana laundryan mung ning kene lho. Oh iya ya, Le. Lah mulo niku. Le, ora nek tenan nih. Kula bantu goleki yang sabu. Boleh? Jenengan mangleren ten mriki mawon. Ya. Wih, Le, ngerti Supra? Ngertos kula Scoopy. Ora celelekan iki. Lah napa mboten ten ngomah? Ora iki. Apa kayak ketelisut ya? Lah napa Supra niku barang to, Pak? Kok saged ketlisut? Golek ya, Le. Oke, opah kula napa niki? Tempe bengok. Wah, gah. Tempe mabuk cekakne lho. Dul. Wes Supri to iki. Piye kabare, Pri? Wes, rasa takok kabar sik. Iki lagi penting. Iki wong iki piye to iki? Dul, kowe ngerti anakku? Ayo ngerti to, anakmu lah Supra kuwi to. Iya, maksudnya iki saiki nendi? Saiki yo neng ndi aku ora weruh, ambote kon bukan kono. Bugang we ora ngerti kok Dul. Lah nek bukan ora weruh iki, apa aku mesti ngerti. Lah ora mungkin to. Ora, wis sedina iki wis ketemu Supra apa durung? Andelalah kuwi durung. Waduh. Piye to ki? Lah. Mula yen duwe anake kalung kono klinting. Dadi ning ndi kowe ngerti lungane. Kapok. Loh, Pak, orang kene lho. Mas, arep ngewangi aku ora?
Ngewangi apa? Goleki laundry. Laundryne sapa? Pak Didik. Kok sing goleki kowe to, Pra? Wah, kowe payah, Mas. Sing goleki aku yo laundryku to. Lah apa kok nglondrake ning kene? Ini kowe arep ngewangi aku ora? Yo gelem no. Nek gelem ayo nang digoleki. Masa kakean takon. Ketemu le. Boten Ibu. Ayo, kok aneh ya? Kek ten lemari jenengan. Bu. Lah ngopo nang lemariku? Wah, kowe iki aneh kok, Pra. Lah to? Lah apa kaosmu karo kaose Bu Siti ukurane padha? Kok Bu Siti kleru? Jane ora. Lah iya. Nek ning lemariku barang ya ngopo? Kok gak kok Mbak Mintul. Asyura. Iki piye to, Mas? Lah piye to? Lah kok iso digawa Mbak Mintul iki? Apa ukurane padha? Kegawa. Ayo, nek digawa arep digawa. Arep ngopel. Kula nuwun. Ngapa le? Pak, jenengan katutan laundry. Laundrynya sapa le? Supra. Waduh, kayak berapa jenis plastikan nih? Belum tak bukai. Anu kok wis tak buka kok. Ono pora. Ora ono ki wong aku nemokne kaos cilik. Oh, nggih pun. Lah ngapa to le? Kula mriki niku dalam rangka goleki laundryane Supra. Ketelisot. Gak, Bu. Wah, mula salahe Supra ki awake cilik. Mula kaose yo cilik-cilik, gampang ketelisut. Lah nggih to, Pak. Beda kali jenengan. Awake gede. Mesti kaosnya nggih gede-gede. Mula ora mungkin ketisut. Maksudmu iki piye? Termasuk kula. Kan nggih gede. Berapa pakaianku ana ning kene, Mbak? Pakaian sing ndi to le? Sing tak laundry. Aku malah ra mudeng to. Lek goleki laundry yo ning gone Bu Siti to, ora ning kene. Ning kene yo renek kok, Mbak. Lah nek mung laundry ki ndi? Ning Inggris. Endi kuwi? Manchester City. City jasa pelayanan publik. Pak, Bu, ngertos Supra? Ya mbok digoleki ngene Bu Siti kono. Lah apa Supra iki jenise kuban po? Sing ketelisot lak kaose Supra to. Sing ketelisut niku Suprane yo. Ah, ora. Ora pripun to? Sing ketelisut kuwi kaose dudu Suprane. Suprane. Kaose. Wong kok ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Wong ngawe jolodot ngomong sing ketelisut iki kaose Supra kok. Oh, lah wong ora paham. Wis ora paham ya kowe kuwi. Ah, sembuh. Ora pahaman ngeyelan. Golek sinten, Lek? Anakku, Ndra. Itu ketelisut ta? Wis ngawut ae. Lah kok ket sampean teko nganti saiki dereng ketemu to? Pak Demu Bogang kuwi lho sing ora tanggung jawab. Tak takoni jawabane mung ora ngerti iki. Mboten sah panik to, Lek. Ya panik wong anak kok ora panik to, Ndra. Kula kei saran nggih. Iya, piye? Nek Supra pun ketemu, Heeh. mang pasangi GPS. Iya. Bocah. Lah rumah sakmu, anakku ki mobil apa piye? Bocah gemblung. Wah. Kowe iki dok kok ngendi to, Cah? Marai bingung ae. Goleki pakaiane Supra. Golek ning ngendi? Lho ning laundryan to, Pak? Berarti bener Supra, Pak. Nek di laundry. Lu golekne ya kudune ning laundryan. Aduh, paribasan.
Kowe kuwi goleki laundryan sak Indonesia. Ayo ora mungkin ketemu. Tur kula ya omah bung-bung Indonesia kur goleki laundryane Suprato. Laundryan kuwi dicuci alias dibersihkan. Pak Debogang ngomong di laundry kuwi alias dicuci dhewe. Lah kae gari kurang nyetrika. Oh, alah. Wah, aku gendhoy prangi-wangi kowe. Ning nolong ning. Lah kowe iki piye to? Lah kula nggih tesih ngeten iki to, Pak. Maksude anak kok iso ilang iki lho. Bukan nika le, Pak, mboten tanggung jawab. Bukan ngomong piye? Lali ngoten, Lali nek mbok titipi anakmu. lali lah dipamiti teng pundi. Lah kok malah guyu to, Pak. Kan yo mung lali dipamiti to. Berarti ora ilang. Sing penting ki wis pamit. Yo perkara lali ki ra yo lumrah, manusiawi. Lah ning Sing jeneng wis pamit kuwi mesti bakale bali. nanging Pak, Percaya to, bali. tapi Pak, Wis to. ning Iso meneng apa ora? nggih. Ngomong wae. Nggih, Pak. Jenengan mau ora jelas kok, Pak. Nah, nek memberi arahan kuwi sing jelas, Pak. Jangan seperti tadi membuat bingung pendengarnya. Ayo sorry. Oh, alah, lele. Kowe iki nang endi wae tak goleki? Goleki laundry Nang endi? Manchester City. Ojo samba yen isih